Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa dhurriyyatihi wa alihi ila hadratil sanabi Abdullah Muhammadin Sulaiman al-Jazuri wa ila ruhi al-Qadr al-Syaitan wa ila hadratil dhihni wa dhihnikum wa dhihni ahli wa dhihni ahlikum syaulillahi al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Tanggal Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad akramil kurma'i min ibadika wa ashrafil mu'atina liduruki rosyadika. Oke? Allahumma ya Allah, sholli mugi paring tambahi rahmat Tuhan, wa sallim lan mugi paring keselamatan Tuhan, wa barik lan mugi paring barokah Tuhan. Tunggu undung ini, ya rahmat, ya selamat, ya barokah komplit. Ini moto sholawat niku ya padha karo donga. Secara langsung ya kanggo kanjeng Nabi, tapi balik ning awake dhewe. Apa dongane sholli entuk rahmate Gusti Allah, salim selamat, barik barokah, barik barokah, itu barokah. Ya selamat, ya rahmat, ya barokah. Barokah itu melebihi semua amalan kula jenengan sami. Mergo puncak saka amalan kula jenengan sami iku amal sing barokah. Barokah makna yang Jawa istilah berkah. Ya tenan bapak kendudane Bapak kendudane Pak ini berkati. Berkat yo saka kata barokah. Barang sing apik wong mau mangkat ora nyangking apa-apa, balik nyangking apa-apa. Mangkat weteng meleh, balik weteng wareng. Mangkat ati susah, balik ati seneng. Tapi jenenge barokah. Dadi apik, dadi apik, dadi apik. Lan jenenge ngoten, ten pondok ku isine mung barokah kali barokah. Mudah apik kabeh. Ala sayyidina ing atase bendoro kita Muhammadin ya Nabi Muhammad wa ala ali sayyidina lan ing atase keluargane bendoro kita Muhammadin ya Nabi Muhammad akramil kuromai kang dadi luweh mulyane pira-pira wong kang mulya. Akrami mergo mengikuti Muhammadin kang dadi mulyane wong kang mulya. Sak mulya-mulyane wong tetep luwih mulya Nabi Muhammad. Kula jenengan sami mulya angger bandingane wong sing sangi saleh. Jenengan ukuran perbandingan dunia jenengan deloke kok munggah ya ora ono rampung. Tapi nek kula jenengan sami ukuran bondo deloke kok mengisor ya jenengan sami onone syukur lan matur nuwun. Makane Nabi iki sak mulya-mulyane wong kula jenengan sami mulya golek-golek bandingane. Bandingane wong sak ngisore jenengan sami jenengan luwih pinter, luwih sugih, luwih mulya. Tapi nek jenengan bandingke ambek wong sing luwih dhuwur saka jenengan ya jenengan kalah. Ya lan niku jenengan ku pinter golek napa ya? Pesaing. Nah, golek pesaing ya golek yang lebih rendah. Pasti jenengan yang akan jadi juaranya. Min ibadika saking pira-pira kawula Tuhan. Nah, di antara kawula itu yang paling mulia tadi Nabi Muhammad. Wa asyrafil munadina lan luwih mulyane pira-pira wong kang ngundang. Undang itu maksudnya ajak amar ma'ruf nahi
mungkar. Kula sami bendina amal ma'ruf nahi mungkar. Angkon kancane moyai salat, moyai ngaji, moyai jamaah, moyai rokan, moyai piket, moyai konadus, moyai adus kok ngerti kudu yai. Nanti ubah-ubah yo. Diubahi. Kan ubahi ngono. Kuwi termasuk ajar. Tapi wong sing ajak-ajak sing paling mulya iku ya tetep Nabi Muhammad. Bahkan Nabi Muhammad napa minat durumati ilan nur. Ngajak iki sapa sing peteng diajak maring sing ning padang. Tapi nek saiki kuwalik. Saka padang ditarik ning padang. Juga ora wali kan Kanjeng Nabi, Nabi kan minat zulumati ilan nur sing ngene peteng didadekke ning sing padang. Tapi nek saiki minat nuri ilan zulumat. Ono sing padang sing golek sing peteng, sing rame golek sing sepi. Nek wong saiki yo ora kira-kira. Nggih boten? Pokoknya nak pas part 2 ngoten niku. Sengaja kok lamu padang kowe dipaten. Lituruki rasyadika. Maring pira-pira dalane pituduh tuan. Mane turut iku pira-pira. Nah, jaman tariqatun jamae turukun. Ya memang dalane akeh, dalane nuju pituduhe jenengan kan napa? Terus ya akeh lewat ngaji ya iso. Lewat sedekah iso. Lewat napa meneh? Birrul walidain ya iso. Lewat sedekah ya iso. Kita kan dalan untuk pituduh sak pirang-pirang. Nek turun niku maknane pira-pira dalan. Kalau wong Jawa biyen kok nganti dadi bahasa saru, padahal asline bahasa Arab. Ya memang. Ya menujune ke sana. Yo bentuke siji, ini memang golongane ora trimo siji. Ora percaya tak mbak-mbak. Mbak-mbak gondrong iki ora. Wong dalan pipis dhewe. Wong dalan anak dhewe. Oh pirang-pirang dalan geteh dhewe. Yo ketoke siji. Nek balongane kuwi sing jebule beda. Nanti dalan apa? Ya dalane pakne yo ono. Dalan Pak dengan anak. Dalan pipis. Punjul sama telu kan. Punjul sama telu kan berarti jaman. Karena kudu iso ngopo ya kok ora disebut ngono iya. Memang ya ono dalan Pak, dalan anak, dalan pipis, dalan geteh. Pirang dalan kuwi berarti patang dalan. Minimal patang dalan. Wasiroji aktorika lan lampu utawa nak wong biyen arane lampu apa? Damar. Dek sik yo kenal istilah damar. Ngerti nak? Damar ya, tapi saiki wis do jarang nyebut damar. Makanya ning perumahan baru mana iki ono namanya Jalan Damar. Nanti ono pasar jenenge Pasar Damaran. Nah sing wong Banyumanik Jabungan paham. Ono pasar jenenge Pasar Damaran. Ini pasarnya Damar ki ojo peteng, pasarnya Padang, pasarnya rame. Damar. Saiki ora ngomongine lampu. Saiki itu berubah. Biyen itu ngarani plastik mawon apa? Atom. Kenal bahasa atom, cek kenal. Kita masa ini kan nyebutnya plastik. Nak biyen apa? Atom. Gue cek ono sing gunake, nak mungkin nak sing generasi saiki ora ono. Tapi nak generasi mungkin generasi sak dhuwure mbah-mbah jenengan, ibu-ibu jenengan mungkin nak ngerti ora plastik tapi napa atom. Kunci sosi. Nanti ya. Nah, kunci kan aku nih apa? Nah, saya kan dengan orang gerbangnya di kunci di. Nah, biar apa? Sosi. Nah, karena artinya sosis kenalmu. Sosi ini biar kunci. Kertas dua. Nah, gitu. Nah, dua. Ibu kenal orang jadi. Bahasanya wong biar ini sekarang hilang dengan bahasa-bahasa keren. Duluan. Nantimu dua. Kuwi napa kertas. Wasiroji aktorika lan lampune utawa damare.
piro-piro pejajahan tuan. Pejajahan yo tanah lapang atau pedesaan atau kota atau negara. Wabila dikalan negara tuan. Sing dadeke padane donya katane nggih Nabi Muhammad. Ya mergo donya seisine iku memang kanggo Nabi Muhammad. Sholatan kelawan sholawat. Latafna kang ora rusak apa sholat. Latafna kang ora rusak apa sholat. Sholawat ora bakal rusak. Amalan sing ora perlu ijazah itu kita termasuke kadang sholawat. Ya, tapi nek ana ijazahe luwih apik. Sholawat ya jenengan atimu nyambung ora ikhlas apa ora nek sholawat tetep dadi. Jenengan ambek khudur apa ora tetep dadi. Tapi luwih apik nek iso jenengan maca sholawat kuwi dihudurke ala sayyidina Muhammad dihudurke. Nanti kan jenengan ambek ngantuk apa ambek ora fokus apa ora nek sholawat tetep dadi. Iki napa maksudnya tadi termasuk napa sholat atau sholawat kuwi ora bakal rusak. Wala tabitu lan ora ilang apa sholat. Ora bakal ilang, lestari. Ora mungkin ora ana wong maca sholawat. Setiap menit ora sampe detik iki lho pasti ana wong sing maca sholawat. Tubalihu kang nekake tuan. Tubalihu kang nekake tuan. Nah ing kita biha kelawan sholat. Karomatal mazidi ing tambahi piro-piro kamulyaan. Karomatal mazidi ing kamulyaan kang tambah. Asline ngoten. Bila kenal DM ya kan bahasa Indonesia apa? Diterangkan, menerangkan dan menerangkan diterangkan. Karomatal mazidi ing tambahi kamulyaan. Jadi mulya jenengan maca sholawat iki dadi mulya. Ana aja nganti dalam sehari jenengan belas ora maca sholawat. Nah iki termasuk ini ijazahke. Tambah jenengan proses digawe ujian mbak-mbak kok kakak. Sholawat bil qulub niku entuk ijazah. Tambahane kalau itu ada ijazahnya di belakangnya tuh wasal wabar, kalau tambahannya wabarik, ya, maksudnya kan nama. Sholawat ibil qulub apa betul? Ibil qulub itu tombo hati, utawa doktere hati. Diwaca dengan hati pas ora penak, yo awak ora penak, terutama hati sing ora penak, yo keprungsung atine, mbok gak masalah. Maca sholawat ibil qulub tapi belakangnya tambahi wabarik. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin ibil qulubi wa dawaiha wa Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin ibil qulubi wa dawaiha wa afiyati abda
Bismillahirrahmanirrahim. Ajeng dianalke sing ora ijazah. Allahumma ya Allah sholli mugi paring kabeh rahmat Tuhan wa salim lan paring keselamatan Tuhan wa barik lan paring barokah Tuhan ala sayyidina ing atase bedoro kita Muhammadin ya Nabi Muhammad wa ala ali sayyidina lan ing atase keluargane bedoro kita Muhammadin ya Nabi Muhammad ar-rafiqi kang luhur. Sing luhur apa makamuhu derajate Nabi. Apa makamuhu derajate Nabi al-wajibi kang wajib. Nabi luhur derajate al-wajibi kang wajib luhur Nabi ya khatamul anbiya wal mursalin. Apa tak dimuhu ngagungake Nabi. Awalnya sampai wajib ngagungke Nabi. Karena nak maca sholawat kuwi termasuk ngagungke iki aja licik. Abah niku napa ahdiru qulubakum ya ma'syara dawil albab. Sing iso ngundurke ati ya sing duwe ati. Duwe ati kok wong duwe ati secara fisik. Tapi hati sing mundur sing iso mundur ya sing duwe perasaan. Rumangsa sholawat kuwi berarti ngadep ning ngarsane Kanjeng Nabi. Wa tirahulan mulyane Nabi. Wa tirahulan mulyane Nabi sholatan lawan sholawat. La tangkotiku kang ora pegot apa sholat abadan ing dalem saklawase. Ora bakal pegot, nyambung terus lestari. Wala tafnalan ora rusak apa sholat sama dan lawan sak lawase ora bakal rusak. Intinya yo setiap menit detik sholat itu nyambung terus. Cara gandengan ini dengan orang mempergote ya saling bergandengan. Wala tanhasiru lan ora dadi kaetung apa sholat adadan kelawan ilangane tak terhitung. Sedina ki ana wong maca pirang sholawat nganti saking akae iki tidak terhitung. Nah kene-kene jenengan wis maca sholawat pira, ning kono ana pira, ora terhitung jumlah banyaknya, ora iso dihitung. Kalau jenengan ngitung mulu sapi, mulu wedhus ora bakal iso. Ora sakalian sapi wedhus ngitung rambute dhewe wae ka melang. Ora usah rambut sirah, rambut kelek kok ngitung wae ka melang. Meneh rambut liyane saya kangelan. Allahumma sholli mugi paring kabeh rahmat Tuhan ala Muhammadin ing atase Nabi Muhammad wa ala ali Muhammadin lan ing atase keluargane Muhammad. Kama sholeta kaya oleh paring rahmat Tuhan ala Ibrahim ing atase Nabi Ibrahim. Sholawate Nabi yo ora beda kaya sholawat sing kanggo Nabi Ibrahim. Wa ala ali Ibrahim lan ing atase keluargane Ibrahim fil alamina ing dalem wong sak alam kabeh. Inna kasetuhune Tuhan iku hamidun dan kang muji majidun dan kang agung. Iku hamidun dan kang muji majidun dan kang agung. Wa sholli lan mugi paring kabeh rahmat Tuhan Allahumma ya Allah ala Muhammadin ing atase Muhammad wa ala ali Muhammadin lan ing atase keluargane Muhammad. Kullama dzakaro ing dalem semangsane nutur utawa eling. Kullama dzakaro ing dalem semangsane eling hu ing nabi sapa adzakiru nabi pira wong kang padha eling. Wa wafalalan lali anti krihi saking eling nabi sapa al-ghafiluna pira-pira wong kang lali. Wong lali maca sholawat utawa wong sing eling maca sholawat. Lali wong biasane maca sholawat. Mbah nyati-nyati borak iki jenengan mesti maca sholawat. Wong bersolat mesti jenengan maca sholawat. Nggih napa mboten? Iya, wong jero tahiyat iki ya isine sholawat. Berarti ora sengaja tanpa sengaja bareng jenengan sholat ya maca sholawat. Allahumma ya Allah sholli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin warham lan mugi nambahi rahmat Tuhan utawa mugi melasi Tuhan
warham lan mugi melasi Tuhan Muhammad dan ing Nabi Muhammad wa ala ali Muhammadin lan ing atase keluargane Muhammad wa barik lan mugi paring barokah Tuhan ala Muhammadin ing atase Muhammad wa ala ali Muhammadin lan ing atase keluargane Muhammad kama sholeta kaya oleh paring rahmat Tuhan kama sholeta kaya oleh paring rahmat Tuhan wa rohimta lan melasi Tuhan wa rohimta lan melasi Tuhan wa barokta lan paring barokah Tuhan ala Ibrahim ing atase Nabi Ibrahim wa ala ali Ibrahim lan ing atase keluargane Ibrahim innaka setuhune Tuhan iku hamidun zat kang pinuji majidun tur zat kang agung Allahumma sholli mugi paring tambahi rahmat Tuhan ala sayyidina Muhammadin ya Muhammad an-nabiyyi kang dadi nabi al-ummiyi tadi maknane bodho kok ya napa merendahkan nabi al-ummiyi ya ora bodho al-ummiyi kang ora iso maca lan nulis jangan aja lah maknane ummi kok bodho kok karo jenengan kok merendahkan derajate nabi padahal nabi itu mulyane wong cerdas nabi itu bukan bodoh tapi cerdas ummi itu nabi ora iso maca ora iso nulis memang nabi ora sekolah ora iso maca ora iso nulis ya nabi niku ya padha kulo sami ya ummi wong Jawa tapi ummiyil jawi wong Jawa tapi ora iso nulis Jawa wong Jawa asline napa Bono Caraka Data Sawara padha jayanya monggo Batara apal kon nulis ora iso kaya kula wis lali lho lha cekelingan sithik-sithik tapi yo keliru berarti kula mengakui aku ya ummiyil jawi malah nak Arab apal ya toh Latin apal ya toh jenengan Arab apal kabeh alif tekan ya A tekan Z apal tapi yo cara kok nulis jajal tak pokoke 100.000 wis iso Noco rokok Data Sawara padha jayanya iki ana apa kena wulu ana R ana ngene layar ana pangkon nah iki ana dhewe-dhewe to nang oke ora bakal iso lan basa Jawa SD ora hafal berarti memang jawiyil ummi bismillahirrahmanirrahim atau hiri kang suci al-mutahhari kang den suciake suci dan disucikan ya memang orang mulia suci nabi wala alihi lan ing atase keluargane nabi wasallim lan mugi paring keselamatan Tuhan ing nabi sak sahabate sak keluargane Allahumma sholli mugi paring rahmat Tuhan alaman ing atase wong khotamta nabi ngono wae alaman ing atase wong lan khusus nabi ngono wae alaman ing atase nabi khotamta ngono iki khotamta kang mungkasi Tuhan khotamta kang mungkasi utawa nutup Tuhan bihi kelawan man ar-risalata ing utusan ya no, sing nutup kan Gusti Allah yang mengangkat SK Nabi dan SK Rasul itu langsung sangka Gusti Allah. Ora ono pejabat ngangkat Nabi, presiden ngangkat jadi Nabi. Pemene wing guyu ning kok krungu kok kiai di SK kan. Ono SK kiai. SK kiai itu menunjuk masyarakat ora bodoh nopo SK wong kiai ora ono sekolah onone yo pengalaman hidup pengabdian wa ayyata lan muatake Tuhan wa ayyata lan muatake Tuhan hu ing nabi bin nasri kelawan nulungi ya kabeh yo nabi yo tetep dikuwate nganggo pitulungane Gusti Allah sejenenge napa mukjizat. Mukjizat itu kan kekuatane nabi. Ora ono
mukjizat kok dengan sendirinya. Mukjizat iki mergo sing wae ayat dawuh sing marsake sing nguwake Kanjeng sapa Gusti wasyafa alqau wal kausari lan telaga wasyafa atilan syafaat telaga. Namanya telaga maksudnya ning napa ning warga telaga mengalir banyak air jannatin tajri telagane wakeh telaga napa pira enak ning gone hadis telaga susu telaga madu telaga air sama telaga arak atau minuman keras bayangke umur telaga air aja koyo umur seneng apa meneh kok banyune kok renang kok tapi kok banyu susu napa meneh kok banyu madu napa meneh kok arak ora ning kono yo ayu-ayu wong ngabuse susu mek madu ning kene dengan butuh glowing ngene makanya ora Kak glowing kan ono sing saka susu ono sing saka madu skincare kan ada yang mengandung susu ada yang mengandung madu ono sesuk ning kengkeng-kengkeng yo ayu-ayu yo putih unggone aduse yo banyu susu apa rasa bayangke susu ana banyu susu kok sak logo susune sapa rasa bayangke ning kono iki rasa bayangke semono saiki yo bayangke susu iki bentuke kaya apa rasane apa rasa bayangke ning Alfamaret susu apa Mbak mangke Mbak susu kotak merek sapiran susu sing buise wae susu spesialis sesuk ya yang limited edition sesuk. Allahumma sholli ala sayyidina ing atase bendoro kita wa maulana lan tegese bendoro kita Muhammadin ya Nabi Muhammad Nabi hukmi kang dadi nabi kang hukumi yang memberi apa hakim ya Nabi itu juga hakim yang banyak memberikan keputusan nanti menyetempel halal haram benar tidak itu nggih Kanjeng Nabi wal hikmati lan wal hikmati siroji lan kang duweni wal hikmati lan kang duweni ilmu hikmah yo gak ilmu sing manfaat sumrambah iso dicucuk wong sak pirang-pirang was asiroji kang dadi lampu ilmu ki madani ana wong nang ilmu ki ora ketok ilmune urut didudoke dari wajahnya sudah kelihatan maaf jenengan maca delok iki wong duwe ilmu sapa ora iki dari wajahnya sudah kelihatan iki ilmu kok double L dolak lolo wong dolak lolo wong duwe ilmu iso langsung didelok saka wajah mergo napa wajah ini mensinarkan ya kekuatan ilmu yang ada di hati kita. Jangan nanti loh, karena percaya bandingkan foto zaman TK karo SD, SMP, SMA, aliyah atau aliyah terus kuliah. Kok jenengan iso maca? Iya. TK yo culun apa meneh lulus sekolah. Gitu, wajahe ilmune jek sithik. Ilmune tambah akeh, perubahannya sing paling ketok ning dina di wajah. Itu menandakan ilmu itu bisa apa dilihat dari wajah. Al-Wahaji Al-Wahaji kan banget mencorongi. Itu tadi semakin jenengan banyak ilmunya semakin mencorong. Makanya jejerno lah. Oh ya nek ngene apa nah? Kolase jenenge. Apa sing ahli IT? Kolase nah. Jejer kene. Iya, kok jejerno. Foto ngurung sekolah, jenengan PAUD. Nah, ora percaya niki ilmu itu dadake mencorong nanggung bedake. Ya, agung mlebu ning pertama. Wis paling ketok iki ora fotone kae sapa ngurimu nanggung apa kuwi. Tawaf, malah ya Allah. Umi ora zaman cilik kan ora mlebu pertama karo saiki iki lho. Duduk-duduk wis ketok wajahe yo ketok. Wajah orang berilmu. Karena wajah agung orang pertama mlebu kok Kang Yusuf. Nah, dia pas apa satu mbak koyo
nopo. Ya karena saya itu kebal ilmu. Ya niki berarti benar. Ya, safek. Nah, safek saya dengan safek sesok beda mesti, ya. Al-Haji kan mencorong al-maksusi kan den tentokake. Bil khuluqi kelawan pira-pira akhlak al-adimi kan aku. Napa ketok mencorong mergo biasane ilmu kuwi yo diikuti dengan perubahan akhlak. Wallahu a'lam bishawab.